mlumah Broto. Apa kowe njaluk lagu apa Broto tak nyanyekke Broto? Aku njaluk lagu Gerajakan. Kowe dapukane Suminten aku Den Mas Broto coba. Ya. Apik ora? Nek ora apik engko ganti lho. Ya ora apa-apa kan dalang manut dalange, sutradarane kan dalange. Ah, iya. Nek arep pemaine diundur diganti ya ora apa-apa, ditarope didoge sike terus diganti. Ya ndelok sik suaramu kaya ngapa mergo ketoprak ki identik dengan kesenian Jawa. Mula suaramu dialus-aluske aja nganti kagok kaya ngono. Dialus-aluske sak iso-isone. Iki Ayo. apa to isih asline ketoprake arep apa judule apa? Kowe gandrung karo aku. Nah iya, apa lakone apa? Lakone kowe Suminten. Heh? Suminten. Suminten kok Suminten? Ya, Suminten Edan to? Nah iya kan berarti aku Edan. Ya. Ya to? Ledan mengko nek wis aku moh kowe edan kok ora durung-durung wis edan ternyata tak dusi. Iya. Ja. Yo. Mangga turuk. Nah. Kok kene ya etoke. Ya. Tok. Sik, aku wis gila sik iki. Ora apa. Aku kok broto pertama iki ora edan ngono kuwi pertama Den Mas ketemu. Aku rasa ngadeg aku nang kene wae nek ngadeg ndak ora sopan. Jo, berarti aku nyedaki. Den Mas, heeh. Omong-omongan. Terus aku tresno kali panjenengan, aku moh. Saka kono sik. Iki jare kok nyedaki. Kono sik. Baleni sik. Dok ya. Ya. Yo, dok meneh. Wah, ya iki iso ambruk panggunge nek acarane ngene iki. Ya, turuk. Nah. Alon-alon ya iki. Le mlaku imit-imit ngono ya. Imit-imit Suminten ayu. Turuk. Iki ora pangling kaya Saminto. Suminten. Hah? Suminten. Heeh. Kok ngerti nek aku Suminten? Aku rak wis tepung karo kowe to Suminten. Apa wis tepung? Iya, wis tepung. Tepung tenanan. Wis burung. Masa wis tepung? Ngandel ora. Apa tenan kowe wis tepung karo aku? Kok kowe ora gelem ngematke mataku? Aku ra iso mengo Suminten mergo iki kelire nang kene. Nek aku mengo rono, aku engko dukani para pinisepuh. Mergane apa? Mergane aku wis nek ora mengo kok kayane eman-eman. Nah, mumpung lho iki aku Suminten iki anake Warok Siman sing wis ngusir warok-warok sing ana ning kene lho. Warok sapa? Warok-warok kabeh kuwi bolone. Bapakmu warok sapa? Siman. Seko Siman. Ngawur banget. Warok kok Siman iki warok sapa? Ya kowe googling saikine. Malah iki uduran Suminten. Iya. Mas Broto. Piye? Aku ki tresno karo kowe saestu. Aku ra iso nglakoni Suminten mergo aku wis dijodhokake karo si Cemplon. Cempluk. Heeh, Cempluk. Kowe dicodhokke karo Cempluk. Iya. Kae Warok, kowe anake Warok kae Guna Seco ya. Iya. Kok ora karo aku? Jarene kowe iki kowe dicodhokke karo aku lho. Jare sapa? Jarene bapakku. Kuwi rak ming ngakal-akali bapakmu, nek aku ra iso rabi karo kowe. Tenane. Mergane apa?
Ya kowe iki kejaba nek ayu-ayu ning awakmu kuru kaya ngono kuwi tanpa daging kaya ngono kuwi. Kuru kuwi saiki ya Brata. Ora kena nggo gojekan. Nek diteladeni solemu. Piye? Nek diteladeni solemu. Sing arep nateni sapa? Ora bakal iso. Wis pokoke aku ora gelem karo kowe kuwi aja ngoyak-oyak karo. Iki mergane kowe kudu reti ya Brata. Saiki ki anake Pak Yus kuwi wis coblosan mosok aku ya golpu terus. Aku ki rong payu-payu. Kowe kudune gelem karo aku wis ayu aku berpendidikan tinggi. Aku nek kon rabi karo kowe emoh, nek kon nyoblos aku gelem. Heh? Nek arep nyoblos ya kudu rabi padake. Lho, gene kae pemilihan kae ora rabi ya nyoblos. Oh iya ya. Heeh. Brata. Piye? Aku kuwi deloken rambutmu. Rambutmu warnane apa? Deloken rambutmu warnane apa? Rambutku pancen wis putih mergo aku wis tuwa. Rambutmu putih petak kuwi artine padha karo kesucian cintaku padamu, Brata. Kowe kudu reti. Kowe duwe 2000 apa ora? Arep nggo ngopo? Aku arep nyilih, tak nggo memarkirkan hatiku padamu. Brata. Wah, iki kata-katane suminten milenial iki. Njaluk dit 2000 barang nggo markir atimu ning atiku ora ana tempate parkir. Apa ora ana? Ora ana. Wis dinggo liyane. Nek ngono aku tak nyilih kabel wae Subrata. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrumke atiku ning atimu, Brata. Piye? Apa aku kurang leku bajul awakmu ngantek nyemprot iki? Aku tetep ra iso nglakoni. Aku tetep emoh. Kowe kudu gelem Brata. Kowe reti ora nek ana 3 hal sing dijaluk karo misalnya aku ketemu jin ngono ya. Aku dikon jaluk 3 permintaan. Apa? Kowe ngerti sing tak jaluk apa? Apa 3 permintaan? Kamu dan kamu. Kowe kudu gelem Subrata ora ana lanangan liya sing tak tresnani kejaba kowe Subrata. Kok sikik ketoprak kok nganggo lanangan kaya bebek. Terus apane? Ayo ana piyayi ngono kok lanangan. Piyayi Priyantun. Lanang jaler. Ngono kuwi kok lanangan kaya apa wae. Iya, kaya kewan. Coba nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Montor. Ayo nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang ya tak tembangke ya Brata. Sapa reti nek tak tembangke kowe dadi tresno karo aku ya. Sapa ngerti coba. Ahem. Memanismu. Wis kulino krungu aku kuwi. Terus ganti apa? Kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso keperanan atiku. Kuwi sinom grandel. Tresmu angu jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kowe ngapa? Mlumah Brata. Apa kowe njaluk lagu apa Brata tak nyanyekke Brata? Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi? Loh, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe-suwe kata-katamu saya ora jelas. Aku ya saya bingung. Ha ta? Berarti saiki arep Gerajakan Banyuwangi. Sing nembang ben calon garwaku ya kuwi Cempluk Warsiah. Cempluk sing endi wonge? Kae sing nganggo kacamata kae. Tak tekani. Plok Cempluk Warsiah rupamu ra sepiro ayune. Kene tak delok kadedayanmu. Apa luwih pinter kowe saka aku Cempluk Waljinah Warsiah. Maju kene. Warjudi. Warjode. Cempluk Warjudi. Yo. Kowe sapa? Muter. Kowe ra kenal karo aku. Awak dhewe padha-padha anak warok tapi kowe ra kenal karo aku. Ora. Aku famous lho ning Instagram ana, Twitter ana, ning WhatsApp yo akeh.
Kowe ora kenal Facebook apa? Hah? Famous ki panganan apa? Famous tuh terkenal. Kowe iki ya cemplon desa banget sih. Kowe kudu ngerti Instagram. Apa? Ketoprak kok Instagram itu orang ngendi? Iya. Ayo karang sing dadi ketoprak wong modern dadine yo Instagram barang. Iya. Den Mas Broto. Piye? Iki sapa? Ambo aku yo ora ngerti kok. Oh, pura-pura tidak kenal dia. Sok cantik. Emang cantik dari sononya. Semua dunia mengakui. Elisa harus salah. Salah. Sapa jenengku? Suminten kuwi ayu. Kowe lupa ingatan, heeh. Hah? Iya, aku Suminten ki ayu. Kowe kok iso dadi bojone Broto? Hah? Niki mbok maca. Nggih? Maca. Wis bendino. Maca. Wis bendino. Ha. Terus ngopo nek aku ngaca? Deloken to. Karo aku jal. Bandingno. Sapa? Broto. Piye Den Mas? Wah, ayo milih cemplok. Wis ngirit kasur. Duwe bak. Cemploke njaluk dibanting. Dadi kowe karep di rabi karo Broto mau dadeke kasur. Ora apa-apa, empuk. Nembang kowe lho. Apa aku? Aku ki cantik ya. Model internasional. Cover girl. Kulintang darat. Apa? Kurus, tinggi, kutilang kok kulit. Gawe singkatan nomor. Kutilang darat. Apa kutilang Kurus, darat? tinggi langsing. Kobong. Apa deh? Dada rata. Jangan ngomong nek data rata. Hah? Apa nek apik sing ra rata apa piye? Loh, ya jelas sing berisi ta sing apik. Kandhani ya. Ayo. Jenengan seneng sing berisi napa sing mboten? Wah, aja takon. Iya, aja takon.